Ono, Yesus sembadanan apa kang dikarepake wong Farisi? Wong sing kaluwen donya. Dheweke amung kenya muda prasaja sing duweni kekendelan lan peduli marang sapadha-padha. Yaiku Veronica. Mung kanthi nganggo sawijining kacu ngusap kringet lan rah dalem Sang Kristus miyak ing tengahing para prajurit. Lan wong-wong kang bengok-bengok nyaruwe lan nyiksa marang Gusti. Kadangkala kita migunakake kekurangan kita kanggo alesan anggone ora migatekake sapadha-padha. Ora bisa nglonggarake wektu. Sabab akeh ayan sing luwih nyenengake. Kuatir yen ditinggalake kanca rowange sing biasane didadekake alesan para kanoman anggone ora gelem ambyur ing pasamuan. Kamangka pasamuan agung ngantu-antu jumedule Veronica Veronica anyar sing tetek wani makarya apa wae sing bisa dilakoni. Bijonopati, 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 Bijonopati,
Hey!